Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, wadak aku mung turu dela terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis punika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe.